Raden Janaka gagah, saiki barang tuwa. Sampeyan aja guyu Mbak Panut, Mas. Sampeyan wis ya kaya iku. Ya, sepuh ning ilmune kadang ilmune berkah nggih Mbah. Ora gagah-gagahan wis ora gandeng-gandengan saiki penting ndonga nggo anak putu nggih Mbah. Mriyatini bocah. Nggih, sudah ini pasti berlalu. Mula tergantung nalika digdaya, nalika hebat. Engko ngopo? Mumpung urung ana tembung ini pasti berlalu. Siki wong hebat perkara pangkat. Jangan ngeterima Pak Irwi, Pak Ramen, Winarno. Kramen. Ya ikulah. Saiki gagah Pak Wirwi. Loh, jangan nge-RW lurah. Pak Presiden, Pak Soeharto, Pak Soekarno presiden niku mboten terima gangsal tahun Bu, 21 tahun. 45 sampai 66. Genti Pak Harto. Soeharto niku berapa tahun jadi presiden? 32 tahun. Orang mung presiden jenderal bintang gangsal. Indonesia yang punya jenderal bintang 5 itu cuma 3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-fitratu khamsun al-khitan wal istihdad wa qasu syarib wa nadful abdi wa taqlimul adfar amma ba'd. Hadratul muhtaram wal mukarram para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya wonten ing pedusunan dusun Grogol wonten desa kelurahan Duko wonten kecamatan Sidomukti Kota Solo 3. Ingkang tansah kula hormati ngarsanipun para kiai ibu nyai, ngarsanipun Romo Kiai Haji Alif Al-Ghazali selaku Rais Suriah. Wonten ing Grogol, wonten ing Dukun, wonten ing MWCNU Sidomukti. Ingkang tansah kula hormati ngarsanipun Romo Kiai Haji Badar selaku pengasuh pondok pesantren wonten ing Darul Falah. Ngarsanipun Ibu Nyai Haja Zumri Latifah selaku pengasuh pondok pesantren Al Falah wonten ing Dukuh ingkang tansah kula hormati. Ngarsanipun Gus Roni, ngarsanipun Romo Kiai Asrofi selaku Tanfidiyah MWCNU Sidomukti lan sedaya kepengurusan MWCNU Kecamatan Sidomukti Ranting Dukuh anak Ranting Grogol lan ingkang tansah kula hormati sangjaning para sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebda ing pitutur pangembating praja pandam pantuming kawula dasih Bapak Lurah dalah semua perangkatipun Pak RW, Pak Ramin Winarno dan seluruh kepengurusan dari jajaran pemerintah Kelurahan Dukuh ingkang tansah kula hormati. Ingkang tansah kula hormati Dewan Suriah Tanfidiyah Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, keluarga besar grup kesenian grup Hadrah Pisang Geni Solo 3 ingkang tansah kula banggakan kula tresnani. Ingkang tansah kula hormati keluarga besar Mbah Suroso Panut serta keluarga besar Bapak Sutikno almarhum Ibu Rubianti lan Mas Dodo seluruhnya ingkang tansah kula hormati warga masyarakat Grogol, warga masyarakat Dukuh, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat nahdi nahdiyat rahimakumullah. Allahumma sarang-sarang Pak Bu kula direkaken menekung puji ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil salawat salam tercurahkan sanjungaken dumateng sakaring jagat mustikaning bawana nabiyuna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kitu antu-antu syafaatipun milai dunya dumugi benjang wonten yaumil qiyamah. Allahumma ya rabbal
kita buka krihin acara dalu niki kalian waosan sholawat sebab dawuhe Kanjeng Nabi aulan nas yaumal qiyamah aktsaruhum alayya sholatan wong sing paling berhak nampa safangate Kanjeng Nabi nampa pitulungane Kanjeng Nabi iku sapa ya iku masyarakat Solo 3 umume wonten Sida Mukti khusus ing Grogol Nduku wong sing padha seneng maca ibune seneng sholawat nggih Bu siang utawa esuk wengi sholawatan ya ora ketang sing diwaca sholawat pelunas utang ning alhamdulillah ana dunya golek ana nadane Mas bisa apa ora iso nggih ora iso mudhun Dek Aya Arya nggih Arya undangane yo Aya Dek Arya lan ade-ade segrogol duka Sida Mukti saben-saben bayi sing lair ning alam jagat padang iku nduweni tugas kang rong perkara tugas loro angka siji ora sapa-sapa ora kula ora jenengan setiap bayi sing metu saka guwa garbane ibu wujude bocah. Bocah iku singkatane pikiran sekebo durung pecah. Iku bocah. Mulane bocah niku saka tembung pikiran sekebo durung pecah. Nalika bayi remaja dewasa nglampahi palakrama nglakoni tugas sebagai dadi anak nang alam dunya dewasa bebojoan garwa iku biasane ana acara Jawa seremonialnya wonten acara micak tigan ngidak endog. Wonten apa mboten? Teng Grogol ngidak endog-endog napa? Endog pitik, mboten endog kebo mboten nggih. Endog pitik. Maknane apa? Gendinge ana gending pelok barang. Ana gending pelok 6, ana gending laras moyo pelok barang, wonten gending pelok 6, pelok 5 sak panunggalane. Wonten acara nang ning nang grung ngidak endog. Endoke diidak iku maknane endoke supaya pecah barang urip bebojoan garwa mapaning alam dunya kon padha kaya endog sing dipecah-pecah pikire aja kaya bocah cilik. Mulane dalam wisanggeni Solo 3 niku wonten pengantin baru. Duhai senangnya pengantin baru sing kesel sing rewang ngene nggih. Dundung bersanding bersendang kurang bagai sang raja dan bermasori tersenyum simpul bagaikan bidadari. Duhai senangnya menjadi pengantin baru, tinggalkan masa remajamu. Ndoke diitek, ndoke dipecah, peganglah amanah dari Tuhanmu agar engkau hidup bahagia, rukun aman damai dan sentosa. Duhai senangnya menjadi pengantin baru. Setiap bayi lahir nang alam padang tugas nomor utama di Arya kula lan kabeh lare-lare Grogol Duka Solo 3 Kecamatan Sida Mukti nomor 1 adalah ibadatullah
kula jenengan dadi wong sing manggon nang dukuh penghambaan diri kita kelawan Gusti. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tugas kula jenengan nomor 1 adalah di area kula lan kabeh masyarakat Sidomukti. Yang pertama tugasnya adalah kula jenengan do nyembah kelawan Gusti. Nomor 2 di area lan kita lare-lare grogol. Nomor 2 adalah tugas setelah ibadatullah penghambaan kita datang Allah nyembah kalan Allah sing mesti le nyembah di ilmuni. Nyembah iya, sujud iya, salat iya, tapi tanpa di ilmuni ora dadi. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbal. Ibadah tanpa disertai ilmu, ngibadahe mempong, salate jenjem tapi tanpa ilmu, a'maluhu mardudatun la tuqbal. Ibadahe sia-sia. Contoh, Dek, nggih Bu, wis salat po durung? Sampun. Salate apa? Wau salat subuh. Pira rakaate? Gangsal. Kok gangsal kan karo nggo ngesuk. Karo nggo sesuk ya mboten iku ngibadahe hebat seneng jos tapi tanpa ilmu ni ibadah sia-sia. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbal. Ibadah iya tapi tanpa disertai ilmu ibadah sia-sia. Nomor 2 adalah imaratul ardi, memakmurkan jagat. Silakan dari Solo 3 atau minimal dari Grogol Mbesu kapan ono sing dadi wali kota Solo 3, ono sing dadi bupati Semarang, ono sing dadi bupati Kabupaten Solo 3 atau wali kota Solo 3. Allahumma dadi bupati Semarang, dadi bupati ampundi Temanggung, bupati Solo. Wonten mboten kabupaten sampeyan wonten nggih? Mboten nonton kota Solo 3 kota nggih, dadi wali kota Solo 3 monggo. Dadi kepala dinas, dadi kiai, kagungan pondok pesantren kaya Darul Falah kaya Al Falah monggo ngopeni jagat ini. Tugasnya anak-anak hari ini. Besok kapan dari Grogol dari Duko ana sing dadi gubernur, ana sing dadi bupati, minimal bupati ketoprak. Minimal ya ora-orane dadi wali kota dadi bupati sekitaripun mriki monggo. Sing penting imaratul ardi, memakmurkan bumi, ngopeni bumi. Karena bagus orane tatanan mundur kendone, mundur maju kenceng kendone Indonesia Jawa Tengah suatu saat yang akan datang tergantung kualitas anak-anak hari ini. Gini nggih? Maka di area kita semuanya di Grogol hari ini 2024 punya 2 tugas pokok. Yang pertama adalah penghambaan kita datang Allah. Nomor 2 adalah ngerumat jagat, ngerimat bumi, mensejahterakan bumi. Amin Allahumma ya Robbal. Lan niki Mbah Suroso Panut acaranipun kalih siji khitan, loro akikah ingkang dipun kekah Mas Dodok, ingkang dipun khitan Mas Arya. Lah Mbak Suroso pripun? Oh, jenengan pun boten khitan nggih, Mbak. Nggih. Mbak Suroso Panut niki ingkang putra kaliyan ingkang wayah. Setiap bayi lahir nang alam dunya niku dalam keadaan tergadih. Dalam keadaan tergadih. Setiap bayi lahir nang alam dunya niku dalam keadaan tergadih. Mulane karena tergadih ngarsa dalam Allah, apike adalah ditebus dengan cara akikah. Kullu ghulamin murtahanun bingaqiqatihi. Setiap bayi lahir nang alam dunya niku dalam keadaan tergadih. Mulane bagusnya ditebus dengan cara tutbahu anhu yauma sab'ihi, dengan cara akikah. Mas nggih, Mbah Panut nggih. Ngekah lare iku apike kapan? Apike cara Kanjeng Nabi umur 7 hari, umur 7 dina kelahirane bocah.
Lah sedangkan Mas Dodo umur pinten, kula umur pinten, jenengan umur pinten wis gede tua. Kok dikekak ya ora apa-apa, tapi kula matur afdole jenengan mampu ngekak anak monggo, sing dikekak putrane sing ento ganjaran wong tuane sing ngakekah. Anak dikekak itu urusannya orang tua, Mas Dodo urusannya Mbah Panut. Apike umur pitung dina bau anhu yauma samaihi sembelih hewan akikoh nalikane bocah umur pitung dina. Ibu matur Gus nggih. Kekah itu hukumi apa? Sunah. Mampu dilakoni ora ya ora apa-apa. Apike pitung dina. Wondene jenengan durung mampu mengko ning umur 14 dinane bocah. Niki cara Sayyid Sabik. Iku umur 14 dina. Wondene dereng mampu mangke nang umur 21 dina. Wondene dereng mampu uga mangke nalikane sing penting sadurunge balik. Wondene wis balik wong tua wis ngertos anake sampun ageng kaya Mas Dodo dikeka oleh orang tua mergane rezeki ketemu gede silakan dikeka mboten napa-napa mboten napa-napa. Tapi saran saya nek bocah kaya dene Mas Dodo wis gede wis ageng dikeka ning bapa utawa ibu dikeka om rama salah no problem. Cuma saran saya cukup nyembelih hewan saja, cukup syukuran saja tanpa perlu pakai acara potong rambut. Jadi rasa diadai jarit ya Nabi salam, ndak perlu. Itu berlaku nalika bocahan masih bayi. Tapi nek dike wis gede kaya Mas Dodo ya ora apa-apa lho. Sebabe napa Mbak Panut? Sebabe ngaten. Inti dari akikah jenengan kudu paham apa sih intine kekah. Nomor 1 adalah rasa syukure wong tuwa diparingi momongan tahadus bin nikmah. Niki lho nikmate Allah kula kudu syukur. Iki lho aku diparingi putra wayah. Mula ku duwe anak pirang-pirang wong kepengin duwe bocah, kepengin duwe anak. Wonten tiyang Salatiga pengin duwe anak puluhan tahun, kepengin duwe bocah, dereng diparingi rezeki Allah wujude anak. Sampai ke Singapura, program atusan yuta program bayi tabung. Jarene sing rada murah niku bayi tabung gas. Rada murah. Atusan yuta Bu. Lho coba, atusan yuta. Kemudian ono mriko tebi mriko tebi Singapura luar negeri dan sebagainya mung doyo-doyo kepengin duwe momongan. Siji kekah yang pertama adalah di Salatiga teng Sidomukti adalah rasa syukur orang tua diparingi momongan kalian Gusti Allah. Wujude rezeki sing ngungkuli jagat saisine, ngungkuli lintang rembulan saubur rampene, wujude dzuriyah sing mesti dzuriyah anak ingkang saleh salehah. Nomor 2 inti dari akikah setelah syukur datang Allah Bu Pak Mbak Hanot. Nomor 2 adalah nopo? Kekah akikah memisahkan ngetok menyembelih, memisahkan ngetok menyembelih, memotong ngetok, memisahkan, memotong, menyembelih dan sebagainya. Nopo? Memisahkan nopo? Memisahkan karakter-karakter hewan, memisahkan sifat-sifat kewan datang anak-anak kula jenengan. Kana wite kana panggonane mriko-mriko barang Allah sumingkira anakku sing apik aja kaya sifate wedhus. Sifat wedhus niku napa? Ra iso bedakno ndi dhuwit ndi suket. Lah sing monggo dhuwit 2 yuta karo suket apa bayem apa kangkung apa napa paringi teng wedhus kambing niku kira-kira 2 yuta karo kangkung. Wedhus milih sing pundi Bu? Kangkung. Lah nek jenengan milih sing pundi? Karena apa kita berpikir kita punya akal yo kangkung mung dipangan yo mung dipangan yo tapi ini duit yo kena nggo kangkung tumbas kangkung 3 kintal dan sebagainya. Nomor 2 kaya dene sifate jaran. Dipisahkan anak-anak kita siji saka karakter kambing, nomor 2 kaya karakter sapi, kaya karakter jaran. Apa iku jaran? Jaran iku hewan sing paling ganteng, ora mung gagah, yo ganteng.
Kaya tumpakane Sayyidina Husain. Kanjeng Nabi duwe putu namanya Sayyidina Husain. Sayyidina Husain niku punya kendaraan favorit. Napa wujude? Wujude jaran atawa turangga utawa kuda. Namanya kudane dijenengi namanya Dzul-Jannah. Napa Bu? Dzul-Jannah itu jarane Sayyidina Husain yang ikut membela Sayyidina Husain nalikane dibantai dalam peristiwa Karbala. Dzul-Jannah dadi tameng nalikane Sayyidina Husain dibantai 10 Asyura bulan Muharram, peristiwane jenenge Karbala. Jaran iku ganteng, orang mung ganteng, gagah, gede dhuwur. Tumbakane Pangeran Diponegoro, tumbakane Sayyidina Husain, tumbakane para her-her rumiyin, tumbakane para adipati, tumbakane para tumenggung, gagah pinter digdaya hebat. Tapi nyatane nopo? Jaran ketinggal ganteng gagah. Iya, buktine nopo? Gede dhuwur, Anggo kacamata, Anggo sabuk, Anggo sepatu, ning mboten katrokan. Jaran niku gondrong. Ya ora lah. Sampeyan ngarani aku jaran lanang, ya. Sembarangan. Ngaten? Loh, maka fungsi keke yang pertama syukur datang Allah. Nomor 2 adalah nopo? Nomor 2 adalah memisahkan karakter kewan. Iki lho tak sembelih pengorbanan. Wong pengen menang ya kudu gelem korban, tak pisahno. Nomor 3 syukur. Sapa wong gelem pengen dongane landhep ya syukur karo Allah lantaran ana syukuripun bil arkan perbuatan, bil mal kelawan banda dunya, bil lisan kelawan lisan. Orang mung alhamdulillah, tapi juga nomor 3 kelawan syukur wasilah sedekah. Sing jenenge sedekah niku napa? Daful bala wal amrad, penolak bala penyakit bakal lunga. Allahumma. Nggih, niki Mbak Panutang leto berarti boleh ya Mas Doto wis agung, wis gede, digeka oleh orang tua boleh saja. Kula mung matur afdolnya nalika nomor 7 dina niki cara Sayyid Sabik ngaten. Sayyid Sabik niku condong mazhab Hanafi. 1 7 dina, 2 14 dino, nomor 3 selikur dino. Wondene dereng mampu juga mangke nalikane sedurung balik. Wondene urung mampu juga monggo kersa. Wis balik, wis gede, wis tua oleh wong tua dikekak ya mboten napa. Kembali ke awal, apa sih inti tujuan dari akekah? Nomor 1 adalah rasa syukur orang tua. Nomor 2 adalah memisahkan karakter hewan. Nomor 3 adalah sedekah. Kalau akikah dibagi mateng, kalau kurban dibagi nggih. Akikah dibagi mateng, tapi kalau kurban dibagi mentah. Ngaten Mas, nggih. Berarti hukumnya sunah ibu mampu monggo, orang mampu rasa dipaksa. Tapi seorang-orang niku lho jenengan jangan berusaha, karena kita diperintahkan boten mewajibkan boten, ning diperintahkan supaya berusaha. Kaidahnya adalah mala yudraku kulluhu la yudraku kulluh. Nek ora mampu sempurna yo ojo babar. Kalau ndak mampu sempurna yo ojo babar. Nggih napa nggih? Niku mila niki. Mas kambing pinten ngeke anak? Cara Imam Syafi'i niku kula jenengan Solo 3 kota ngriki condongnya mazhab Syafi'i. Maka anak lanang wedhuse loro, anak wedok wedhuse siji. Ada perbedaan? Ada. Contohnya siapa? Imam Hanafi. Kita mazhabnya kan sekawan yang kita derekaken, yang paling sepuh namanya Abu Hanifah, Imam Hanafi. Nomor 2 Imam Malik, nomor 3 Imam Syafi'i, nomor 4 Ahmad bin Hambal. Napa? Hambali. Cara paling sepuh yang kita anut 4 niku cara mazhab Hanafi dikemukakan oleh Sayyid Sabik panjenenganipun dawuh napa? Boleh anak lanang wedhuse siji, anak wedok ya tetep siji. Jadi menawi tenggrogol wonten tiyang akikah lare, lanang kakung cowok kok wedhuse kambinge setunggal, iku alasannya cuma 2. 1 condong kepada mazhab Hanafi, nomor 2 ngirit. Napa? Ngirit. Kenapa ada 1-2? Ana wong lek apa cowok utawa kakung kok ana mazhab Syafi'i kambingnya 2, mazhab Hanafi 1 atau bagaimana? Karena apa? Tujuan dari awal ya tadi kula matur, siji hukume sunnah. Nomor 2 adalah ojo dipaksa mampu, monggo ora mampu ojo dipaksa, tapi juga jangan disepelekan. Nomor 3 kembali ke awal tujuan akikah, syukur datang Allah. Lah iya.
Urip ning alam dunya pirang puluh tahun masa yo kula jenengan ora tau syukuran lantaran duwe putra yo minimal aja babar blas. Siji kalau mazhab Syafi'i kita terutama condongnya mazhab Syafi'i anak lanang wedhuse loro, anak wedok wedhuse siji walaupun onten perbedaan cara mazhab Hanafi anak lanang wedhuse setunggal, anak wedok wedhuse ya tetap setunggal. Kenapa ada perbedaan? Kembali ke awal tujuan dari akikah. Amin Allahumma ya robbal niku sembelih akikah hewan akikah umur 7 dina anak yo nek mampu. Nggih. Nomor 2 wayuh laku nalikane umur 7 dina Bu, mbak-mbak niki terutama mbak sudah calon ibu atau mas-mas calon bapak, calon ayah, lahir nang alam dunia bocah, mulane bocah kudu ngerti adzan. Sejak dini tulung kenalaken lari-lari kita datang masjid, datang musola. Kalau hari ini anak-anak kita bocah-bocah cilik seniki wis anti dengan musola, trauma diseneni karo wong tuane, bocah dolanan nang serambi musola, rame berisik, rame dan berisik, ibune marah-marah, balik. Mulai, iki wengi mulai, bocah akhirnya trauma, weganyang musola, weganyang masjid. Pertanyaannya adalah, kalau sejak dini anak-anak kita sudah trauma masjid dan musola, pertanyaannya adalah 15 tahun ke depan, sopo sing meramaikan masjid teng Grogol, teng Duko, teng Sidomukti, kan senang lare-lare ngarpi adzan tarhiman rin. Assalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin. Koyo neng kaset Ibu. Ya Rasulullah Assalatu wassalamu alaik. Adzan, berniku adzan tarhim. Kemudian baca Quran, kemudian adzan. Beda cerita kalau hari ini lari-lari wekat ning masjid, napa malih dadak tarhim, napa malih dadak Quran deres ning toang teng mik niku, ya Allah. Besok bisa terjadi sepi lari-lari, sepi anak-anak akhirnya masjid ono sing tarhim. Assalatu wassalamu alaik. Malaikate mudun nggawa barokah, nggawa rahmat. Razito mergane jebule politron. Jebule HP, jebule kaset. Malaikate razito arep maringi napa barokah. Beda cerita. Sawise tarhim puji-pujian nika apa malih wong Jawa, puji-pujane ya cara Jawa. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Ini kan Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kalijaga Raden Syahid, terus Sunan Muri dan Umar bin Khattab, bener nggih? Raden Umar Said putrane Sunan Kalijaga. Terus Sunan Kudus Ja'far Shadiq, Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Seneng Bu sing adzan lare-lare, kemudian sing tarhiman lare mangkin deres lare. Bismillahirrahmanirrahim. Taha ma anzalna 'alaikal Qur'ana litasqa ila dzikran liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal arda was samawati al-'ula ar-rahman 'alal 'arsy istawa. Salatullah ala taha rasulillah. Salatullah salam habibillah. Salat
Allahumma sholli ala Muhammad. Godhong jati godhonge menur sida mukti muga tambah makmur godhong maoni godhonge bayem sida mukti berkah ayam tentrem salatullah Nomor 2 wayuh laku potong rambut nalika umur 7 dina. Nomor 3 wayu sama berilah nama yang bagus karena nama adalah doa. Asmo kinaryo jopo. Nama adalah doa. Mas, nggih. Kula badhe maringi jeneng lareng kula. Jenengi sapa? Tak pundhut teng Quran, Mas. Ono nggih. Sapa jenenge? Tak jenengi Tony. Sapa? Tony. Tony niku nek cara kula saking Quran. Lho, kula panggih Quran tembung Tony kok kaya-kaya mboten nonton, Bu? Ini kula penasaran saya bertanya-tanya. Mas, mana ana Tony teng Quran? Lho niku Mas Ulin menawi maca Quran wonten Tony. Sing pundi? A'udzubillahi minasyaitonir Nyojo Saitoni. Badhe mencari tembung teng Quran silakan tapi takono karo para kiai ora kabeh-kabeh tembung ting Quran kena ngejeneng bocah. Ning Quran ana Firaun, mosok iya arep dijenengi Muhammad Firaun? Ya Muhammad apik sae, Muhammad orang yang terpuji, Firaun niku lho. Mila silakan jenengan tangkono karo para kiai. Wong niki Bu grogol utawi dukun niki gudanging para kiai, gudanging ngilmu takono swana karo para kiai nyuwuna jeneng aran sing bagus karena nama adalah doa. Nama yang dianjurkan Kanjeng Nabi diantaranya adalah Abdurrahman. Berarti laki-laki. Silakan Abdurrahman sapa kaya Mbak Gus Dur, Abdurrahman Wahid. Abdurrahman Imam Besar Masjidil Haram Rin, Abdurrahman As-Sudais. Monggo. Abdurrahman sapa? Abdurrahman sapa? Badhe di model kali bahasa Jawa jenengan piye Solo 3. Sida mukti kan orang Jawa, diimui Jawa ya ora apa-apa. Abdurrahman Sapon. Lho kok jenenge Sapon mergo leres lo Sapon. Dijenengi Sapon. Abdurrahman sapa? Tak jenengi Tuwing, Mas. Tuwing iku apa? Maknane bocah lair setu pahing. Bocah dijenengi Tuwing. Mboten apa-apa. Orang dulu itu simpel, Bu. Orang dulu itu simpel, mboten kados seniki. Jenenge angel pol. Jeneng kaya ya apik sae, apik banget. Ning sulit diapalaken beda karo wong zaman kuno niku. Bocah lair dinane apa pasarane apa? Mung dina 7 pasaran gangsal ya wis diparingi tanger niku mawon jeneng tangering raga. Laire Selasa Pon Sapon. Laire Setu Pahing Tuwing. Mboten napa-napa, jenenge Tuwing. Mengko bocah sekolah pinter kampus apik kumlot hebat sarjana magister doktor dadi wali kota hebat
Sambutan di acara besar di kota, alun-alun kota. Sambutan selanjutnya Bapak Wali Kota Tuwing. Ngene niku kirang pas. Milo hari ini carilah nama yang bagus, tapi tulung orang mung bagus-bagus saja, tapi mengandung makna dan arti. Karena nama adalah salah satu bagian dari doa orang tua. Namanya siapa? Arya. Namanya siapa? Ulinuha. Ulinuha artinya orang-orang yang berakal. Lah kira-kira li ulinuha. Jarine Quran niku orang-orang yang berakal. Ning kula kan juga wong niku biasane wonten nama panggilan. Kaya Mbah Kalijog itu kan nama panggilan, nama kondang, nama panggung, nama kondang, nama terkenal. Ngoten? Nggih. Kaya misalnya artis-artis seni itu kan kondang juga salah satunya karena nama panggilan. Jenenge kadang kala mboten ngertos asline sapa, ning ngertine Sule. Yo, artine nama sing sapa ora ngerti, tapi ngertine misalkan Sule. Karena biasa itu kenal Mbah Sunan Kalijogo, nama aslinya sapa? Raden Mas Said. Mbah Sunan Bonang, jeneng aslinya sapa? Sayyid Maktum Ibrahim. Mbah Subakir Magelang Gunung Tidar. Saya ditanya, Gus, kenapa Gunung Tidar namanya kok bagus banget? Apa jenenge? Tidar. Mbah Sayyid Syamsuddin Al-Bakir Al-Farsi atau Syekh Subakir niku numbal tanah Jawa, pusere teng tanah Jawa Gunung Tidar. Angker-angkere wingit-wingite tempat riyin iku namanya Gunung Tidar. Wane mlebu mriku pilihan cuma dua, nek ora mati modar. Mula dijenengi gunung. Lah iya Tidar nek ora mati modar. Lajeng wonten ulama ahli Quran, namanya siapa? Namanya Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir. Tapi masyarakat Solotiku kirang paham sapa to sapa kae Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir. Kita kangelan kepenake nama panggilannya sapa? Syekh Jumadil Kubro. Mbah Gresik kangelan nama aslinya Maulana Malik Ibrahim Asmoro Kondi. Kan ngaten lah kita mulane ben apal ana lagune Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Gresik, Sunan Ampel sapa? Raden Rahmat Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin. Terus Sunan Bonang Maulana Maktum niku kan. Sunan Derajat Raden Qasim Sayyid Syarifuddin. Sunan Kalijogo Sunan Muria Raden Umar, Sunan Kudus Ja'far Shadiq, Sunan Gunung Jati.
ono iku mau munjudaken alamate anak soleh. Kaping telu asik ing bocah celek-celek uga marang sedulur gawe becek. Kaping papat ngamal anut ing ilmune dadi tanggung jawab ora ngawulane. Alamate anak soleh iku pinten Bu? Sekawan papat. Alamate anak soleh iku papat yura pasukawan. Alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat ngaten kang diin lisane bagus. Karo wong tuwa lah apa meneh kota Solo 3 lare-larane hebat. Karo wong tuwa taat, karo wong tuwa bekti basane alus kaya utang. Alus. Lah saiki aku tak takon Bu. Kira-kira ting sida mukti ngriki kira-kira kalau kita diparingi 2 pilihan. 1 ana bocah rapate iso basa ning karo wong tuwa manut. Kaya Mbah Panut. Manut tuh. Kaping kalih bocahe apik, Mbah. Tata kramane bagus, lesane apik, le tembung tutur saklimasa tembung saubasa pola apik bagus. Kaya Mas MC bahasane Surakarta Hadiningrat. Kawula nuringgi. Umpama kaya Pranata Cara MC penganten. Nuwun kawula nuwun. Nah misalnya ngaten. Ana bocah rapate iso basa, rapate bisa basa. Iya gue. Rapate bisa basa. Lah ya, Ora patia bisa basa, tapi karo wong manut banget. Nomor 2, bahasane bagus sundu langit. Apik. Le ngrekodaya tembung le olah kata bahasa apik sae sanget. Tapi karo wong tuwa gak manut, apa ana kira-kira ngaten. Ana bocah, ibune lagi masak, ndamel lodeh napa ndamel sayur napa-napa. Ibu lagi masak. Sing mesti kurangen sarem utawa uyah utawa gula utawa napa lah. Perintah larene, Dek. Sarem, cara nggih napa? Uyah. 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 Iya uyah. Uyah nggih Bu? Uyah. Aku menten angel bazar wetan. Lah iya angger teng wetan niku loro karo loro jebule beda. Angger ngene iku lah padha bae loro ya loro. Loro beda. Cara iki beda nggih. Nek loro niku sakit, nek loro niku kal. Nggih, leres nggih. Sarem utawa napa wae Bu? Uyah. Dek, apa Bu? Ndak bisa bahasa, tapi bocah manut. Apa Bu? Ya ngoko, ora krama mboten ngoko. Apa Bu? Tumbaske sarem. Nyah, duit gangsal 1.000, 5.000 nyah. Siap. Sing 1.000 enggak aku ya Bu, ya. Iya, jujur iya Mbak ndak bisa bahasa. Iya memang, tapi jujur perintah manut sendika. Nomor 2, basane apik pol-polan kaya basane kraton. Dek, dalem ibu ingkang tansah kinurmatan. Iki ibu lagi masak. Nuwun inggih, masak menapa Kanjeng Ibu? Niki weteng kula sampun ngelih, cara bahasa Inggris wetenge nyong wis kencot. Wetenge kula sampun ngelih buluwe kula niki lapar. Iya. Wis merono tumbaske uyah utawa sarem. Ngaten Bu. Nyoh, 5.000. Ibune dingendikan ngaten, nuwun sewu Ibu ingkang tansah kinurmatan luhuring budi miwah asing tata krami. Gegandengan ingkang putra kula nembe sawetawis nyambut damel ugi sawetawis awak kula niku raga kula lungkrah.
Nuning nggih Kanjeng Ibu, kegandengan kula tasih saya. Mriki kula tampi artanipun kanthi hormat kula ning kula monggo Ibu kula aturi tumbas piyambak. Kira-kira. Lah yo basane apik oleh tembung sutur tas tembung apa apike pol-polan ning yo ora manut. Ning apike yo basane sae, basane bagus tapi yo diperintah sendika. Mulane alamate anak soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang diin lisane alus ngendikane Werkudara niki. Werkudara niki ndak nah. Contoh, Werkudara ini kan seperti kados kula gedhe dhuwur. Iki lho, Werkudara. Iki kaya dara iki. Padha irenge. Padha irenge. Werkudara kan ndak iso basa, tapi nyatane disenengi karo wong tua. Mergane apa basa walaupun ndak pati ya basa ning karo wong tua sendika. Bratasena. Iya Bratasena ya Gajah Sena ya Jagal Bilawa ya Padha Puja Giri. Ana basane apik. Buta. Iki kaya sapa? Aku ora ngomong lho Mas. Ngoten. Basane apik, tata kramane iya, tapi ketika buta niki mlambange napa? Werkudara simbole. Mula ning alam Padang ana wayang, ana gamelan Sunan Bonang kalimate nang ning nang nong nang ning nang nong tutuk kendang karo gong dang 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 gum. Iki moni gonge. Nang ning nang nong maknane dari Sunan Bonang kita ambil filosofinya falsafahnya apa ya? Sunan Bonang kok ndamel gongso utawa gamelan. Gamelan monine munglen apa Bu? Nang ning nang nong tuku kendang karo gong dang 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 gung. Maknane apa? Ning grogol duka utawa sida mukti tembunge nang ning nang nong nang kene nang kono nang kene nang kono nang kene nang kono. Hidup terserah kita, nang kene ngaji ning kono nyolong pitik monggo. Ini pilihan Bro, pilihan. Apik ana nugroho, ala ana pidana. Isma syi'ta fa innaka mayyit. Darosai Jibril datang Nabi Muhammad. Uripa sak gelemu Muhammad ning eling sira bakal mati. Itu kalimat Jibril kepada Kanjeng Nabi. Tapi itu hakikatnya adalah ngandani kula jenengan. Mung sing dadi Jibril ngandani datang Kanjeng Nabi niku aslinipun ngandani tumrape masyarakat Solo. Tega isma syi'ta uripa sagelem wa innaka mayyit ning eling sira bakal mati. Tembung mati ana pidana nglakoni Allah, ana nugroho nglakoni kesah enak nang ning nang nong nang ning nang nong nang ning nang nong. Tutuk kendang aja lali oke lakoni Allah ya mongso budhuwa apik mongso budhuwa sing penting akhir kehidupan kita mbok yo sing slamet lantaran tutuk kendang karo gong dang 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 gung ndang ayo balik marang Gusti Kang Maha Agung. Kula jenengan dadi wong nek ana wong duwe dosa, tulung aja dipoyoki, aja diece, aja dihina. Wong nek senenge moyoki dosane wong biasane melu-melu nglakoni. Nggih Bu, wong biasane ngece, ngenyek, menghina. Ngaten moyoki dosane wong, saling wong biasane dhek melu-melu nglakoni. Sapa madani utawa sapa maido senengane biasane tiru-tiru leng nglakoni perbuatane. Iku dudu basa grogol, iku basane Kanjeng Nabi. Cuma cara Kanjeng Nabi man ayara akhahu bidzambin lam yamut hatta ya'malahu. Wong nek senenge sapa wonge man ayara akhahu bidzambin sapa wonge sing menghina dosane wong, ngece moyoi dosane wong, lam yamut hatta ya'malahu. Wong niku ora bakal mati hatta sampai orang itu nglakoni dosa sing bobote padha. Mulane ana wong dosa tulung dikandani didongani ning aja diece, aja dihina-hina, aja dipoyoki mbok kuwatir melu-melu
kaya sapa. Sapa-sapa lah ya. Niki ngaten niku niki bahasane apik walaupun ana apa tembunge apik walaupun dai basa ana buta gedene sajigar jagat ngaten tapi ada wayang-wayang niku kan warna macam-macam. Ana karakter buta Mas nggih, tapi jiwane mentale nasionalisme sapa kaya ta Kumbakarna. Sing Angkara Murka sipate dasamuka adigang adigung adiguna. Kun wonten niku astane kali sing setunggal ngaten sing tunggal teng lebet kantong niku sak celana niku ngaten iki simbole wong medhit wong pelit nggih Pak nggih setunggal nggih ngene pajak ngene njaluk aku njaluk sebelah mriki kowe aja njaluk ngaten iki simbole ngaten niku dasa muka. Mulane tangane setunggal siji lebet teng kantong celana niku saku celana sing setunggal niku nggih bandatunya direok dikukup raup sombong kaya dene dasa muka adigang adigung adiguna tembunge iya jagat ya Mas ngake iya bandaku iya dunyaku iya ngamalku dhewe jale ana buta ngene iki yes goro nanti niki ana buta misalnya ana buta warna-warna ana Kumbakarna ana Bathara Kala setiap buta memang tembunge ribut orang duwe tata tapi ana buta yang nasionalis raseksa sapa Kumbakarna bumine ditak-itak karo wanara utawa kethek utawa munyuk utawa bleketer utawa mangki monyet apa Mas monyet iki oleh matur nuwun karo madhep aku sampeyan monyet lutung sampean lho sembrono banget. Lah ya niki ana dicak-cak karo monyet wujude negara ngalengka bumi tak-itak. Mulane wong niku ora kena marah, tapi ana 3 perkara wong kudu emosi mergo mbelani. Wong nek nuruti amarah angkara murka ora dadi fal ghadabu yuzilul aqla sing arane marah-marah atawa emosi atawa karepe apa ya? Apa? Nesu, cong ngriki nesu. Ngene nyong kesuh. Jengkel nesu angkara murka ngilangaken akal sehat. Tapi ana marah yang dianjurkan apabila 3 ini jenengan diganggu. Nomor 1 nek ana wong ganggu kelawan rumah tangga jenengan garwane putrane. Nomor 3 nomor kalih ingkang ganggu bumi kelahiran. Atawa ganggu sida mukti minimal ganggu grogol arep ana sing ngidak-idak harga diri grogol jenengan kudu cinta tanah air bumi wuta getih grogol hubbul watan minal iman. Nomor 3 ana kang bakal ngidak-idak lawan akidah kula jenengan wujude agama Islam. Setunggal jenengan pancen ora kena nesu, ora kena emosi. Memang emosi ngilangaken akal sehat, tapi emosi dalam rangka membela nomor 1 jenengan emosi mereka membela mergane jenengan membela nomor 1 apabila keluarga jenengan didak-idak diubak-ubak diganggu garwane putrane dan seluruh keluargane. Nomor 2 adalah apabila grogol diganggu, apabila dukuh diganggu, apabila sida mukti diganggu jenengan sebagai pribumi, jenengan sebagai orang dalam, jenengan sebagai niki bumi weta getin jenengan harus membela merga jenengan makan minum di bumi sida mukti. Nomor 3 akidah jenengan tidak jenengan wajib membela marah mergane marah membela. Contoh napa Kumbakarna? Yai Kumbakarna. Ilah dalah. Nadane pelok Mas. Oke. Halo. Nah, Kapiye Kakang kowe ning alam donya urip ora suwe mung sawetara donya isine mung galea mung seneng-seneng isine mung subya mbok yo eling Kakang sing arane mabok-mabokan sing arane wedoan lan sapanunggalane mbok yo eling Kakang meneng cangkemmu umpama kowe rusak ngandani kaya pinter-pinter dhewe. Kakang, aku ora moyo ki ora, ning aku mung ngelingno mergo para winasis paring dawuh.
Molimo iku larangan agama uga dadi larangane negara sing kirana merga kabeh iku dosa sing akhire ndadekne urip sangsara debien nganti tekan saiki ora ana wong sugih merga judi lamun sira kepengin sugih bondo saben dina kudu sregep makarya Allahumma wa sallim ala Muhammadin wong maksiat besoke bakal dilaknat merga judi anak bojo dadi lali ngombe arak ning awak dadi rusak laku zina ora beda raja kaya ya wis aja padha diterusno anggone padha seneng nglakoni dosa aning alam dunya sing digolek apa luwe becik ayo nyuwun pangapura Allahumma wa sallim ala geni Solo tiku niku hebat. Sebabe kula mbokake ngagem rondo gemblem mring nganggo kangen. Kangen wong kangen lha iya. Mriki nemo limo. Iku lah ya. Tapi lha iya. Menteng kangen. Tapi wong legang gale momongan kangen. Masyaallah. Mula kakang istilino karo para winasis menungso pancen dununge wong dosa jenenge wae menungso kakang menungso ting sala tiga ora sapa-sapa kocap jenenge menungso makna menungso menungso ora rumangsa menungso saka tembung menus-menus ing kakehan dosa. Wong kono ora duwe dosa ya ora mungkin, impossible, ora mungkin. Tapi mbok yo sing kira menungso pancen dununge luput, dununge lali leres. Ngene nggih. Mulane kon gedhe nyuni istighfar ngapura karo Gusti. Debien nganti tekan saiki ora ana wong sugih merga judi. Lamun sira kepengin sugih bondo saben dina kudu sregep makarya. Ngaten cara babak-babak. Wong maksiat besuke bakal dilaknat. Uwing-uwing. Merga judi anak bocah dadi lali ngombe arak nang awak dadi. Kok mboten kompak? Mriki rusak mriki penak.
ngombe arak ning awak dadi rusak. Yo rada penak ning niku rusak. Ujung-ujungnya ya rusak. Ngombe arak ning awak dadi rusak, laku zina ra betara cakaya kebo sapi. Mbok ya wis aja pada diterusno. Anggone padha seneng lakoni dosa ning sida mukti sing digolek apa luwih becik ayo nyuwun pangapura dong deng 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 lung ling. Nanten niku nggih, apal nggih Bu nggih? Karo masak. Nanten iki. Kangen. Lho, jane kangen. Karo masak ngono, ibune masyaallah. Engko pengeling eling niki kene apa ya? De Arya lan sedaya ana acara khitan, kelingan Nabi Ibrahim, ibu bapak wonten acara ziarah wali. Ibu sampun ziarah wali nggih, Bu nggih? Wali pundi? Wali murid. Tingkir wonten Mbah Abdul Wahid, nggih. Kalau kita urut dari Mbah kan kula bahas Mbah Jumatil Kubro. Mbah Jumatil Kubro punya putra Mbah Maulana Malik Ibrahim Asmoro Kondi Sunan Gresik. Gresik punya putra Sayyid Ali Rahmatillah dan Rahmat Sunan Ampel. Ampel punya putra Sayyid Makhdum Ibrahim ingkang damel nganggit gamelan. Mbah Bonang punya dulur namanya Sayyid Syarifuddin Raden Qasim Sunan Derajat ingkang damel mocopat caca 11. Wiwitane Mas Kumambang, tutupane Megatru lajeng Pocung. Mbah Bonang Mbah Derajat punya murid biayaning ganteng. Bagus putih bangir belangkonan. Sapa ya? Mbah Sunan kali jaga piyening ganteng. Bagus rada gondrong sithik. Ya. Lah ya bebek silem ae dhewe ya dialem. Ngarep ngenteni dialem sapa? Lah ya niku nomor Mbah Kalijaga. Mbah Kalijaga murid kathah Bu ndamel wayang niki. Mulane wayang niki teng gulu utawa leher utawa jangga. Cara Piyai Riyin jangga gulu asta tangan ngeten nggih. Napa malih? Rekmo niku napa rekmo? Rambut. Rambut ya, rambut Mas. Rekmo. Mulane sapa kae rekmo ngembang bakung sajak ngawe-awe ireng manis lamun mesem hatiku kesengsem. Asik. Ngaji asik. Lah ya, nanti niki. Jangan ya, Dek ya. Jangan ya, Dek ya. Jangan. Nggih, kata-kata hari ini mencintaimu adalah nyata tapi memilikimu hanyalah kata-kata. Lah. Jangan ya, Dek ya. Jangan. Temenan jangan. Temenan jangan. Dan nggih. Rekmo jonggo gulu utawa leher wayang niki. Nah niki ketinggal. Niki wonten coretan 3, 1, 2, 3. Iki cara Jawa niku menungso niku cara bahasa agama iku innalillahi wa inna ilaihi. Ning cara Jawa ne yo rada penak ben wong Jawa mudeng apa? Le cara Mbah Kalijaga, le kowe iki urip donya, tapi ning donya gak suwe. Mulane ana wong mati sedurunge dipendhem ning alam ning kuburan nika diganjel dulu utawa nggih kali lemah dibulet-bulet kaya ondol-ondol utawa kaya napa nika lah. Nggih bakso nika bakso granat. Memang Solo Tiga niku hebat. Makanan-makanan niku masyaallah bakso warna-warna, bakso granat, bakso mercon, bakso rudal. Bakso setan, ceker setan, bakso mercon ngaten. Sing paling parah niku bakso beranak. Beranak dalam kubur. Iku bidane bingung iku. Ngeten. Coretan 3. Menungso kuwi saka ngendi ning donya nggo ngapa Mbah Subali nyang ngendi. Cara bahasane gampang Mbah Kalijaga
aja lali sangkan paraning dumati uripmu saka sapa ning grogol arep nggo ngopo lan besok kuwi arep baline marang sapa. Saiki urip nang tengah-tengah kita sudah hidup iya wis melewati satu fase. Fase nomor 2 niki kita nih hari ini fase nomor 2 nopo urip arep nggo ngopo. Sampeyan duwe digdaya arep nggo ngopo wae, duwe bondo nggo ngopo wae, duwe ayu cantik glowing. Meling-meling, kaya beling. Arep nggo ngopo, arep nggo sapa, ngoten? Inggih, niki sampean gagah perkasa biro kaya Raden Perkudara, kaya Raden Gatotkaca. Jarene napa? Otot kawat balung wesi driji gunting sikut petel kulite tembogo, rambut idep kawat bindrat. Uyuhe solar. Uyuh solar. Pertama. Entut LPG. Gagah digdaya. Saiki barang tua ngopo? Barang tua, barang separ ngopo? Mien tak iya jaman pejuang gagah hebat. Ilah, Kaya Raden Werkudara sapa ora malang kerik astane pinendang. sapa wani karo kidak cengletel. Benar. Mien sapa-sapa jotos. Mien saiki mbok yo iya. Ana tembung ana apa? Ini pasti berlalu. Mula ibu ceklono 3 kata ini. Jenengan nyekeli telu niki insyaallah selamat Allahumma. Ini pasti berlalu. 3 kata. Diwalik-walik podo. Ini pasti berlalu. Pasti ini berlalu. Berlalu ini pasti berlalu. Ibu taisi kalian zaman biyen dadi kembang desa. Sapa wong ora ngincim-incim. Sapa wong ora kepengin balang watu. Ibu lho iku lho. Mbah Panut mbiyen ganteng gagah. Wow. Janaka ning grogol. Satrio lancuring jagat. Lho, apa ora hebat. Nggih, Mbah? Nggih, niku nggih. Lha niki mbahe temenanan lho, lancuring jagat, lananging jagat. Raden Janaka sapa wong ora kepengin jiwel. Lho, jiwit. Satu adalah Jenderal Panglima Besar Jenderal Sudirman, yayine rada alit, dhuwur, gagak, blangkonan maning kowe. Mangke to mangke. Jangan ya, Dek ya. 1 Panglima Besar Jenderal Sudirman. Nomor 2 Jenderal Soeharto. Ngaten? Jenderal Soeharto. Presiden pirang tahun bulan Mbak? Piro? Pak Soeharto. 32 apa? 22 tahun. Dari tahun berapa? 94 sampai 99. 66 sampai 98 30. Iki sekolah ora ning di sekolahmu. Ya, 66 1966 sampai 1998 32 tahun. Genti Pak Habibie. Sopo? Pak Habibie pirang tahun setahun sampai 99. Dari 9 sampai 2001 sopo? Bagus Dur punya Mbah Buyut makame teng Tengger Mbah Abdul Wahid. Ngeten niku dadi Mbah Gus Dur bin Gus Wahid bin Mbah Hasyim Asy'ari bin Mbah Asy'ari bin Gus sinten wau Mbah Wahid Mbah Khairon ngeten niku. Dadi kalau diurut ngeten Mbah Kalijogo ilmune mudhun, ilmune nggih sanade ilmune mudhun kepada Mbah Cokrojoyo Sunan Geseng, Mbah Geseng ilmune mudhun kepada Pangeran Benowo, kepada Mbah Sambulasem, kepada Mbah Jabar Tuban, kepada Mbah Sofyan Tuban, kepada Syekh Abdul Halim Boyolali, kepada Syekh Abdul Wahid Salatiga, kepada Mbah Khairon Bagareng Purwodadi, kepada Mbah Asy'ari, kepada Hadrat Hasyim Asy'ari, kepada Gus Wadasim, kepada Gus Dur Yai Haji Abdurrahman Wahid. Paham? Penting mantuk-mantuk nggih. Nggih, ngoten niku mawon. Nggih napa nggih? Ah, niku mawon ben rame. Ngeten? Niku lah dadi Mbah Hasyim Asy'ari niku kan titile Hadratus Syekh. Lare-lare sudah mukti upama jenengan badhe kepengin titel kaya Mbah Hasyim monggo Hadratus Syekh. Gelar Al-Faqih syaratnya minimal apal 2000 hadis sahih.
Gelar al-alim minimal apal seprapat Quran. Gelar al-alamah minimal apal 30 juz. Ibune niki putih-putih malah ireng-ireng apale 40 juz. Jus melon, jus apel, jus jambu. Ngeten nggih. Nggih. Mbah Hasyim Asy'ari niku mboten trima apal Quran, mergane mboten al-alamah saja. Al-alamah syarat 30 jus apal. Gelar as-sahih niku minimal apal 2 rujukan induk hadis yang namanya Sahih Bukhari Muslim. Tapi kalau sudah digelar Hadratus Syekh, Mas, itu tidak hanya al-faqih, al-alim, al-alama. Tidak hanya itu, tapi kalau sudah di puncaknya Hadratus Syekh kaya Mbah Hasyim Asy'ari niku tidak hanya terima apal Quran, orang mung trimo Quran apal ndak, tapi lebih dari itu nopo? Di luar kepala kutubus sittah. Apa itu? 6 rujukan induk hadis yang namanya Sahih Bukhari Muslim, Sunan Tirmidzi, Sunan Abu Dawud, Sunan Nasa'i, Sunan Ibnu Majah. Niki Mbah Hasyim Asy'ari. Mila niki bakal dijogo uripmu saka ngendi ning sida mung arep nggo ngopo, gawe manfaat ya mongso budhuwa, arep gawe sing maksiat ya terserah. Tapi sira eling nomor 3, uripmu bali nyang ngendi, urip saka ngendi ning Salatiga arep nggo ngopo, balike menyang ngendi. Sing digayu sing digadang sing disuwun datang Allah, mugi-mugi masyarakat Salatiga kota ngriki Pak Bu sing slamet dunya akhirat, mulya dunya akhirat, bahagia dunya akhirat. Allahumma Ya Bratasena ya Gajah Sena ya Jagal Bilawa Raden Werku Dara. Bratasena baror tasaunan baror bagus tapane saunan atine. Wong nek salate bagus atine ya muga-muga sing apik. Atine rusak sekujur tubuh melu rusak, atine suci sekujur tubuh melu bagus kaya masyarakat Kota Solo 3 terutama Kecamatan Sido. Amin Allahumma ya Rabbal. Bayati Mas. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ina. Nabi Muhammad sifat-sifate pun beten wonten cacat-cacate, sae akhlake lan martabate, tiang kang ngemuji terang repote, sebab wajahe ketinggalan jelas kados rembulan tanggal 15, wateke sabar mana ikhlas teng tiyang miskin piyambake wallah. Sallallahu ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. sallallahu wasallam Allah Allah Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Nabi Muhammad dan sifat-sifat
خطامي مبشرا بالجنة وبعدل شهيرا نرجو من بدل المولى أصلح به حالنا صلي حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المرسل في عالم حبيبك المصطفى وللمن محمد عثمان ابن العفاني كنز الحياة والإيمان ومستكى ضعفاء نرجو من بدل المولى اقضي حوائجنا بك المصطفى سلم يا ربي سلم يا ربي وللمدح محمد برم العالي حيدرا سحر النبي الأولي وسيد الشرفاء نرجو من بدل المولى فرج به همنا مولاي مصطفى سلم يا ربي على سلم يا ربي على يا رسول الله سلام عليك يا ربي عشاني وعذرتي عتبتي رد العالمين يا أهيل الجود والكرم يا رسول الله
putri ingkang nadar ngaten menawi ingkang wayah dipun khitan apa pripun pangandikanipun dalem ingkang putra Mas Dodo dipun ngaten bakal napa Mbah kelimahipun nalikanipun Mas Dodo nggih. Ingkang dipun nadari Mas Dodo ngaten. Kalau rumiyin lairipun nggih berarti mbiyen nggih. Riyin nggih. Oh nembe 6 bulan mboten kersa maem ketinggal priatin nggih priatos nggih Mas Dodo niku. Nggih lajeng. Muga-muga anakku dadi Joko. Kula nggih Joko niki Bu. Ya, jangan ya Dek ya. Nggih, pripun Mbak? Nggih, jangan ya Dek ya. Oh nggih, nalika supit khitan nggih. Dereng kelaksanan nggih. Lah niki sampun kelampahan. Lho benjangapan Mas Dodo paringa sehat ngaten nggih tembunge, sehat bakal ngontenaken acara pengaosan sandamel wonten wayang. Ngaten wayangipun apa? Pengaosan. Seniki gantos niki sampun kelambah niki simbol rasa syukur wala taqulanna li ini fa'ilun dzalika ghadda illa iyasya Allah. Kula jenengan janipun aja kegagahan duwe janji, silakan duwe janji kalau Allah monggo nadar ning mangeling-eling mergo janji jaman karo menungso sing dieling-eling karo Allah ya mesti dieling-eling. Mila dalu nika sampun kelampah nadaripun Mas Dodo riyin nalika alit nggih kapanane paring ana wilujeng slamet sehat ngantos ageng sehat diwasa ngontenaken acara syukuran pangaosan dalu menika kelampah dipun sekseni Ibu nggih dipun sekseni kelawan bumi langit jagat saisinipun ugi nyi semara bumi ki semara bumi ingkang hamayung ingkang ngambau reksa wonten ing Duka Grogol Kelurahan Duka nggih wonten ing Pedukuhan Grogol Kelurahan Duka wonten Kecamatan Sitomukti mugi-mugi kanthi ulebar luar nadaripun ingkang Ibu Mbah Putri Mbah Jumina ayu sanget nggih Bu Mbah ayu banget men jaman nom kaya ngopo jangan ya Dek ya jangan Mbak ya nggih muga-muga Mbah Jumina nggih Mbah Jumina sagotra kula kebecar kula wangsa Mbah Suroso panut lan ingkang wayah Mas Arya ingkang putra Mas Dodo sedaya kula regesaripun kanthi lantaran wasilah menika syukuran sedekuan rasa sedekuan bondo menika kanthi lubar-luar nadaripun Mbah Jumina menika ingkang sedaya memala rubito huru harap barang elek barang Allah sumingkira alaili kegawa banyu mili awang kegawa barat agung langgeng-langgeng selamat mulia bejo saking kerajaan Allah kang maha murah Allahumma ana kitu romaksa ing wengi teko ayo luput ing lara lumput bilahi kabeh jim setan datan purun paneluhan tan ana wani miwah penggawe ala gunane wong luput geni atemahan tirta maling atotan cedak mrih mami tuja guna pan sirna Allahumma unggo-unggo triunggo ana giling saka kiblat papat kidul wetan kulon lan lor tumbakane lembu putih cemetine penjalin tinggal kendaline ulo lanang indang danyang prikayangan ilu-ilu banaspati baju barat saso saksi wewi gombe gendruwo kundi tuylini cowok kaki cowok
Aja nyerowok marang keluarga besar Mbak Jumina, Mbak Suroso Panut, keluarga Mas Doto, keluarga Putra Wayang Benjang Kapan. Sedaya paring wilujeng berkeselamatan, adoh saka rubido, adoh saka memolo, adoh saka penyakit sumingkira barang elek barang alus diwurung-wurungaken, dipun nyatakaken sing apik, sing berkah lan berkahi wonten sida mukti. Allahumma Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Mugi-mugi masyarakat Sida Mukti paring ana ayem tentrem wilujeng. Napa hajat kita diparingi gampil oleh Gusti Allah. Niki kelurahan nggih Bu nggih, wong Pak Lurah nggih. Kotak Solo 3 alhamdulillah Bus remen sanget manah kula saged panggih dulur-dulur wonten Solo 3 khususipun wonten ning Grogol Ndukuh. Kula saking desa Karangrenak, Kecamatan Maos. Penak dieling-eling. Gelunya membaca Maos. Nggih, Maos Kabupaten Cilacap. Kula paring teng Raga ulin nuha ULINNUHA li ulin nuha. Kulo janipun nggih sami napa melas prihatin kulo niki bayi lahir prematur 6 bulan 21 dina. Mergo ning weteng sumuk. Niku metu ngaten nggih. Panas semok kula medal 6 bulan 21 dina, bulan ning April ada yang sama? April nggih. Nggih. Tahun 2000 kula lahir ning alam dunya. Apa? Jangan ya Dek ya. Jangan ya Dek ya. Nggih, kula lahir 2000 berarti umur kula 24 tahun. Semoga-moga berkah lan berkahi hajat kita paringi gampang mudah kali Allah Subhanahu. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo sareng. Allahumma kitra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat-ubet iso nyandang iso ngliwet. Allahumma ubat-ubet muga-muga paringi slamet. Allahumma ya Rabbal nggih. Allahumma kitra kitri suki sapi suki pari. Allahumma kitra kitri suki bebek suki meri. Allahumma ubat-ubet iso nyandang iso ngliwet. Allahumma ubat-ubet muga-muga paringi slamet. Amin. Lah bapak-bapak nebak dah subuh kok ibu dereng damel kopi utawa teh ya paling ora bapak ya wiridan ngaten syiiran. Rampung subuh ning kursi kok dereng enten kopi cemawis bapak niku ya rada ya matur ning rada syair ngeten ben mboten Allahumma kitra kitri ka ono wetang ka ono kopi ngaten. Ibune teng dapur krasa disindir. Ya, Allahumma kitra kitri wong duit blonjo urung di Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atu likulli hauli minal aghwali muqtaimi ya rabbi bil mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij alal muslimin walhamdulillahi rabbil. Kathah lepat muga-muga dadi keselamatan kalujengan lepat kula dipun mangapunten nggih Bu nggih. Dados sederekan dunya akhirat nggih Bu nggih. Amin Allahumma. Mugi-mugi sowan kula wonten Solo 3 terutama Sida Mukti khususipun wonten Grogol Dukuh ngriki Bu dadi wasilah afsus salam menebar keselamatan. Nomor kali wasilul arham
Gini ku nyambung sederekan amin Allahumma. Dadi tambah beja berkah selamat rezeki sing sempulur kepena gampil. Saged tindak mekalan metine sesarengan Allahumma. Ya Rabbal Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Mas MC hingga para mimpin doa kula pasrahaken niki gandeng niki kathah para kiai kepareng Sumarawu badhe pripun niki ngapunten. Teras mawon napa Mbah Yai ingkang pareng mimpin doa. Ngaten nggih. Napa? Mbok menawi wonten Mbah teras mawon niki pangapunten nggih. Niki napa grogol dukun niki gudanging para kiai muga-muga diberkahi Allahumma. Amin ya Allah enggak. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa karimina wa syafina wa dhahrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana dhalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jamil awali wal afat wa taqdil nabiyya jamil hajat wa tutahhiru nabiyya min jamil syahid wa tarafu nabiyya indaka ala darajat wa tuballighu nabiy sallallahu min jamil akhirati fi hayati wa badal mamat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma nas'aluka salamatan fi dinina wa afatan fil jasadina wa barakatan fi rizqina wa ziyadatan fil ilmina wa taubatan qabla al matina wa rahmatan 'indal matina wa maghfiratan ba'dal matina. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil matina wa najatan minan nar wal 'abidal hisab. Tahiyatul mubarakatuh salawatu thayyibatu lillah. Assalamualaikum ya nabiy rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabil ummi wa alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.